Rupamu kaya tingno kaya. Lah wong bocah ayune tanpa cacat musuh kowe modelmu kaya tumpeng ngono iki. Kowe wis diperekne aku elek. Lah ngopo? Wong ki urung mesti lho, sok kalau wong wedok ayu ki seneng karo wong lanang sing elek, sok kalau ki wong lanang sing ganteng seneng karo wong wedok sing elek. Apa buktine? Mergo enek jarine wong Jawa ki wingko katon kencana. Dalam bahasa Inggris beautiful because of love. Woi. Lho, cantik tuh karena cinta. Ngono lho. Tak omongi kowe. Beautiful because of love. Iya lho. Ya apa kuwi? Loh, engko tak WA. Kowe muni ngono ya kudu iso. Jale to, bocah putih kaya ngene ya. Ha mbok bojomu kae nek pengen delok wong luwih ayu, bojomu didandani supaya ayu kepiye? Lah iki tak suntik putih kok. Ngono. Lah kok malah sing putih matane to. Kene iki lho. Pakde kluthuk, pakde klitik. Ya. Biyen tak kandhani takon nyonto ponakanku niki to Mas. Nggih. Irunge yo mbangi, Nggih. janggute yo nyatis. Nggih. Iki lho, dadi irung bangir. Bojoku ndek tak suntik bangir. Lah kok obat iki ora maju malah ndredek. Dadi Rata ning kiwa nengen ngono. dadi irung sing mekrok kaya lawa. Ora sembrono. Siap ya, Nduk ya. Alhamdulillah pangestu sae. Iya, Sak iya, konduripun Pak De. Aku urung iso mulih mergo ki rung bar kok isbar aku mulih ngono kok sak untuk. Yo kerja dhisik. Maksud iki pawartosipun Pak De kluthuk samenika pripun? Apik, Nduk, apik. Alhamdulillah. Kuru-kuru sehat nggih? Bluguduk saikmu wis duwe bluguduk gundulmu wis. Lah yo bener no. Lah ya bener to ya Pak. Bocah ki nek cerdas ngeten iki. Lah kok cerdas piye Mas kamu? Umpama pangapunten Mas Purbo. Nggih. Ngeten iki nek sarimpe. Teko. Niki nek umpama ditakoni, nggih to, ora usah ditakoni. Nek nggone manten ki nek nyandra mesti apik. Nggih. Lah punika kala wau jengkaripun temanten kekalih. Jumenengipun Pak Klitik kalian Bu Klitik. Lho kepenak to? Lah menika to wau to. Jengkaripun temanten kekalih ingkang sampun kacinandra asmanipun nggih menika Pak Purbo kalian Bu Purbo. Penak jajal nek karo kuwi. Tumapaking adicara pinanganten kekalih dipun panggihaken sineksenan para wadya bala ing samangke Pak Kluthuk kagandeng kalian Blukuthuk. Gak penak. Ora penak to. Gak aku gak penak ngono. Pancen bojoku kaya kutuk benguk. Manusane ngaturke panuwun. Alhamdulillah ngaturaken matur sembah nuwun dumateng Bapak Ibnu Alfandi. Ingkang sampun kersani bali kawula. Tepi sangelat dan pacitan. Mugi-mugi ana ing panggalih. Amin. Dalam rangka Ini pelestari budaya Nduk. pelestari budaya. Sinergitas dengan Provinsi Jawa Timur, Dinas Pariwisata dan Kebudayaan. Nggih. Mugi-mugi lestari terus budaya Amin, amin. Indonesia terutama wayang. Amin. Ngoten. Dan juga ini pondok pesantrennya juga semakin maju. Amin. Gak iso. Lek pondok iki bakal ngene lek maju ndak iso, Nduk. Loh, Iki bangunan Al-Bukhari iki maju iki wis pembangunan pesat. Ini juga nanti buat santriwan-santriwati. Ora iso maju semek ngene. Loh, piye to iki? Kok lek ngetek maju kok dalan kentek ya depan-depan wis entek. Ki piye to, Dek? Maksud iki Tokno, masmu iki mau kakek ngombe pil cengoh. Dadi oh enak. omong ora Mbak yo pil pinter ngono pil cengoh nambah-nambahi. Nggih, alhamdulillah saged sowan wonten mriki ngaturaken lajeng dalu sugeng dalu Bapak Ibu sedaya kadang masyarakat Sampung nggih. Sampung Nduk kene Nduk. Sampung jan. Kene iki ana nggon destinasi wisata nek. Nggih. Ki nek rono terus kuwi ya iso kae Tugu Reyog sing gedhe lagi viral kae. Nggih, monumen. Monumen. Jur nek kepengin dahar kene rica-rica mentok. Dasun kene ya ana. Oh nggih. Wah, tenan. Wajan. Mas Mriki kuwi dengi ora telaten ngenteni nggone budhe kuwi nggon rica-rica mentok kon jiko dhewe Mas ning mburi. Lho nggih. Walah niku kalih lumamen to. Sing urip niku kelok rokok iki. Malah kaya garang. Sampeyan ki rahab no ke ya. Oh, lho nembang lho. Aturke apa Nduk? Ben kepenak suasane ben anyep ngono. Oh ngaten. Nggih. Niki ponca sing kang pripun? Lho, Piyayi kene iki lunak Nduk. Jijak breng-brengan ya kersa. Kersa. Jijak Halusan. nyampleng-nyamplengan ya kersa. Kersa. Lah niki nek sekejone Pak Ibnu niki. Oh, Pak diaturi Alfandi. tindak sini. Lah nggih, lah Oh, dereng to siap, mau. siap. Ayo, Mas. Dereng to. Lah nggih Ya, niki kene, Dik. yang utama kok nggih. Monggo Bapak Alfandi. Monggo, Mas Ibnu. Monggo Mas Wandi. Ya Mas Ibnu. Monggo kersa indah mriki.
sesarengan monggo Gus kula sami nembang campur sari Nggih. Insyaallah. Luar biasa. Piantun Iya, ke iya. ngeten iki lho. Lah. Nggih, nuwun sawontene ngeten iki. Gagah gede dhuwur. Bagus. Lah ya nek dipajang ki lah ya patut. Ini urung payu. Oh, dereng. Heeh. Lah berarti elek. Pahapunten. Waduh. Kasih, Pak. Engko nek Kok angel-angel atos omonganmu. engko nek angel-angel tak ning nong ninggung. Lah lek ganteng ora payu lek elek to. Oh iya. Iki lho sing wis payu berarti ganteng. Oh iya. Kowe iki payumu mergo mbiyen kepepet. Kepepet gundul mung digrebek kok. Ora ya bangga. Pahapunten Gus, pahapunten. Nggih, nggih, Monggo, nggih. monggo. Ini Ganteng, malam Pak. momentum yang bahagia. Nggih, Tidak ada atribut apa-apa, cuma Iya, yang kita sampaikan atribut pelestari budaya. Yes. Mula kekompakan penjenengan kalih Keng Rama dan ada dukungan mutlak dari kepemerintahan daerah Nggih. Kabupaten Ponorogo, mula penjenengan saged lenggah. Alhamdulillah, amin. Ini amanah dan juga kepercayaan dari masyarakat. Siap. Nggih, nggih. Pun derek Gus, penjenengan nganti Nggih, pripun? saking pacitan Nggih. kok dipun ginakaken kanthi prayoga. Nggih. Nggih, Nggih, maksudnya. Loh, Aduh, ini kan bahaya loh, ini kan dereng anu, Nggih. turung Pengalaman. tak kon cedak sampean kuwi tak kon latihan. Ngeten-ngeten. Latihan. Ada pepatah mengatakan Pripun? tak kenal maka tak kampleng. sayang. Tak sayang. Lek sayangnya kena menakir di kampleng sisi. Mbak, sampean wae, Mbak. Sampean wae, Mbak. Coba. Enggak, Ya, ya. Nyanyi, Niki Nggih, nyanyi, nembang. nembang, ngene Mas. Nggih. Ambiaran menapa ngrasakaken klasik? tembang napa? Kedahipun nggih Kalau niki duet. boten saged nembang, Oh, tapi ngoten. biasanya gadah lagu sing selalu dinyanyikan. Oh, Iku judulnya Gala-gala. waduh. Nah, iku Nah, niki. Menika gala-gala mboten saged menika dipun gantos segala japo. Kalau jabul lah dagelan Jawa Dagelan Pos. lawas biyen. Oh, samu. Enggak apa-apa, nanti bisa Siap. disampaikan, Gus. Boleh. Siap, gala-gala. Nggih. Kok Nggih, penjenengan remen dengan lagu Gala-gala. gala-gala itu, Pak? Karena di tengah-tengahnya ada sing lucu loh, cilik-cilik, ini dadi kiai ini, lek gede dadi apa kuwi? Oh, senggane niku. Maksudnya Senggane. ada edukasi yang positif. Betul. Nggih, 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 nggih. Mulane lagu kuwi hati-hati, Mas. Kaya lagune anakku sing naik kuda istimewa, kududuk di muka ngono iki gak apik jane. Tapi ora yuk dilingguhi. Mukai maksudnya ngarep lho. Maksudnya ini nang ngarep kok. Lah yo ora iki yo ning ngarep kok ora ning mburi. Pas mengo Nggih. Pun monggo. Nggih. Gala-gala nggih, Gus. Baik dulu aja. Nggih, nggih. Coba Mas, Monggo. koten Mas. Kula niku jan Pak Dewan kan ganteng. menika ugi wonten ingkang kintum salam dhumateng Pas Alpandi. Nggih. Pak Carik Pager. Weh. Oh, nggih, Pak Cari Pager. Nggih. Nggih, nggih. Ugi katur Pak Ibnu Multazam. Siap. Derek Mungon. Duet Nduk kalau Mas. Nggih. Mas Dewan Nduk. Monggo. Gala-gala. Korte, korte Wes segera. rasa mbok warai lihe kok. Mbok menawa. Anu Katrin, Mas. Kot. Nah. Orasi luar biasa Yang- nyanyi jebule nggih. Sembah istimewa. nuwun, sembah nuwun. Nyun Gus. pangapunten Mas Mas. Mas Ibnu izin karena Mas Purbo ini nun sewu kaget mirengaken swanten jenengan. Nggih. Ini Izin, salah izin. satu apresiasi kenang-kenangan dari Mas Wow, Purbo. nggih. Apa itu? Kagem panjenengan mugi-mugi saged. Lah. Iki cok ngawur. Nggih, garwe. Bantale Mas Purbo. Bantal kok ya. Bantal ki saka tembung ngiling nih. Sebagai Apa? dewan ban ki bantulah rakyat-rakyat kecil. Lah tali di tali. Tal ki tali silaturahmi aja sampai ditinggal nih. Oh, betul. Ya. Bocah kok apa-apa iso. Ya, masa? Batal banget ya. Lah, pokoknya metu Bocah dhewe. iki. Makasih Ki Gus, Terima makasih kasih. jangan. Tepuk tangan kagem Mas Ibnu. Luar biasa. Pak Pandi. Mas Wah, Pandi. jan-jan tenang. Matur nuwun sanget. Lah, kula tingalino karakter beliau itu jinak-jinak merpati. Kok sakit ngoten, Mas? Lemah lembut, Oh kalem. nggih. Wah, tidak terlalu banyak gerak. Betul. Kalau cara wong wedokno jinak-jinak merpati enak. Jinak-jinak merpati pripun? Dicedeki ngado, cedeki Ah, ah. ngado, kayak nek nggon peteng dekem tadi ngono gitu aja. Dekem Kok kaya apa lho? Bisa dekem. Ya, si ana wektu, si ana wektu, si ana wektu. Tasih nggih. Ya, Nggih, ya, Gue nggih, masih banyak, Pak. Sik. Waktunya Oh, banyak. saman sih, saman sih. Oke, nggih. Gini wae. Iki karo aku wae. Coba sik. Kamu, Duk. Iya. Sing rodok suweger ki kae karo kae. Nih. Wah, lah aku malah bawa MBG. Kok EBG piye kok? Coba payuh ya Iki ampun. malah Makan iki malah kakean gizi.
Iya, lah yo ngene iki tok empuk to, Dik. Wis dinikmati wae. Apapun bentuknya seorang wanita itu harus penuh dengan syukur. Ya tapi ya Wong sing cilik wae pengen dilemokke ben ketara sehat iki mbasa lemu kok iso malah mbok tampik. ya tapi ning omah lemu ning kene mbok lemu ya bedu. Ayo bojomu kon diet ben kaya adimu wedok ki. Lah wis takon diet wis sukses cilik awake tapi ndase mbah gedhi. Oh, ya kuwi sombong kuwi bojomu ki lho. Coba kene. Malah lor. Ya. Coba yang guyu kowe. Mas. Wong lemu ini lek guyu geduk. Lemake ngene. Lah aku dhewe mbok kon diet. Sampai nyuwun pirsa ibu-ibu sing lenggah kae. Kae yen wong piyayi nun pangapunten Mas Dalang. Nggih. Nek dudohke piyayi putri lemu ki dudohke yen pikirane jenjem atine ayem. Nggih. Lemu Iya. terus lanang kuru-kuru ngenes gitu. Ya ora mungkin nyapa kok ngenes. Tapi mikir wong wedok. Ahli tirakat. Nah, Sampeyan ki piye to njaluki Mas? Aki ngetokke lek mu ngopeni. Rasa ngetokne iki segedi ketok dhewe. Lah mulane lah nek aku kuru pre yo wong pre yo mesakne wis bojone kaya ngono. Kuru sing Sing wedok kuru sisan. Lah yo ngene iki lah seimbang. Yo bersyukur duwe bojo lemu. Ya. Papakan sithik yo Kaya lemu. ngono kuwi kok. Iki Ngono kuwi lho, Mas. Lemu tapi kereng lho. besok nek awake dhewe duwe anak dijenengke anu ya, Duk. Pripun, Mas? Dijenengke Kelut. Kelut. Kaya gunung Kelut gedene tur duweni kawibawan. Anak ki nek duweni kawibawan, kawibawane ngungkul-ungkuli gunung Kelut. Nggih. Sampeyan anake jenenge Bledek. Kok iso bledek? Kowe iki ora sembrono. Kowe ngambar kowe lho, Mas. Bedhe ki nyapa Mas? Dadi sing Nyapa lah nek aku karo iki wis pas tok. Duwe anak apa sok awake dhewe tumbas montor, Nggih, Mas kawine Mas. sok tak tumbaske Sogun ya, Duk. Nggih, Kang Mas. Engko anak pertama tak jenenge PCX. Wow. PCX Kusumo. PCX khusus. jeneng Apik. Anake nomor si ajene PCX Kusumo. anake dhewe sampeyan dijenengi Herek. Dadi tok. Rados kuwi kok iso. Rombongan Ngono, Duk. CB. Karo bawa nduk, bawa nduk. Nggih. Ya. Wedi nih sampe. Elok wis manut. Tentang kula kena sembarang. Nggih. Masalah lengan ini. Kene. Oh iya, request pangku ngono ta, Mas. Kosek. Pamintaku Sing tak gandeng sikile kaya ngene iki lho. sikil matamu. Lah kuwi ki Kuwi tangan. Lah di sini Itu sih. Tangan kok sikil mangsamu. Wegah. guyon. Kuwi engko nek nesu malah Guyon. repot lho. Guyon. Nek bojoku nesu, iki meneng terus sare. Lah iki bojoku lek nasuki mekrok ngene. Mangsamu klarapno kok iso. Kowe nesu kok. Kaya apa lho? Aku ki bangga sayang karo sampean. Lima sito ase Mbok ijol. ora Eh, bagane dhewe-dhewe ya. tak wis 200 ijol ya. Kok tombok Mangsamu Ayo, kok Protombok. enak piye mangsamu ki. Kowe iki lho enek aku kok yo menjaga perasaanku. Kowe go wedi nih lah. Bang. Kan maksamu kowe ki mau bagus kayak bagus. Mas Luduk, bojo cilik iki golek-golekane penak. Enak. Nyapa kowe bojo lemu kok? Lah Ndak bojo ngarep ngomong apa. bojo karo bokot tok rene bedane. Dulu nih. Bagus. Kaya wit sing Aku sakit hatiku. loro ya priksa. Sakit aku megah aku wis arep ning. Ben loro sing Kayak ngono lho, Mas. Lek loro sing nemen tak golek sing liyane. Pengkhianat kowe. Kaya ngono kuwi lho Kurang bojomu ajar. kaya ngono ki ya tresno lho, Mas. Mas Luduk, Dalem. yen nate mirengke dawe Pak Yai, Nggih. garwa kuwi sigarane Nyawa. nyawa. Wanita kuwi wani ditata. Ditata. Ya. Jur nalika kowe mbok suwun nggone wong tuwa, Iya. kuwi ya tetep dilandasi kanthi ati wiwitan saka tresna. Iya. Terus saiki mbok sia-sia, mbok undat-undat, mbok undamana. Jur kurange apa? Jur saiki sing dadi perkara ya apa? Iya. Aja mbok gawe lara, Mas. Kuwi wanita duwe lara. Nek kowe ora tresna, titipno ning bale desa. Ndak ingin tak titik ning bale desa malah dipek kami tuwa. Lah ya kami ngomong gragas. Kami tuwa. Tansah
bojomu ndak istimewa. Apa? Ternyata lebih istimewa pasangan saya. Istimewane nopo? Piye jajal? Nggawa ada HP bener. Wis dudu ada. Ora apa-apa. Tahu. Aku pokoknya Pak Dalang. Aku sesuk golekno bojo liya Pak Dalang. Dudu tibake. Apa? Punuk. Masamu anak nuntono apa? Lah yo ngarep Wong mburi enek edan. lho. Ayo kono arep kono lho. Oh, Tak ngerayah kowe kancane. golek vitamin ya. Rak iki dhewe-dhewe rupa nggo merga. Rega nggo rupa. Lah iya iki tunggale kuda nek Dilman mau. Kaya Kaya apa? Kaya apa? Kaya ulo. Ya, wong apa ya? kene iki wis atut runtut tansah Reruntungan sayang. lah kok tanganmu karo tangane dhek iso beda ngene. Lah nek aku ki lho bolak-balik padha. Kuwi sing diarani keluarga yang kurang kreatif. Lah apa? Aku ki keluarga yang kreatif, bojoku putih, aku ireng ki sok men duwe anak kaya ana uling. Ki blusu-blusu. Wong edan. Lah iya. Aku gandrungan to. Rencanane malah ngono kuwi. awakmu malah rencanane awakmu tak gandring, Nduk. Gandring skill. Gandring iki diserekel kok iso. Kowe mbiyen katon. Sampai mau kesini udah mampir Iya. di mana? Bubuk di pundi, Dik? Saya bubuk di hotel dong, Mas. Oh, sampai mau. Sama Tak Nduk. kirimi stik mau Mbok Dahar kok. Iya sampun saya. Hamburger Mbok Dahar. Semuanya. Sing terakhirmu tak tumbaske spaghetti karo hotdog. Semua pokoknya sampun tak maaf. Haram. Hodok iki haram. Lah wong tunggale spaghetti kok haram. Hodok iki haram, kuwi kucul ke jene. Nyapa wong? Hot ki apa? Panas. Dok. Anjing. Nah, berarti man krengsengan kuwi. Lo karo. Sing sepatu tantekne ya. Sama aja bubuk ning hotel, eman-eman ning pom ya, ning pom. Kayak sopir dok. Sopir ndok kan anggermane ning Ya ben Aku ki Aku pengen bojomu ngrungokne suara. apa-apamu to. Aku pengen ngrungokne suaramu sayang. Hmm. Ing sarina sawangine. Ya apa to kuwi? Kok iso kok ngono ki ngopo? Wis manut ta bojomu kae lho. Mulane to cengetne bojone wong liya. Moto aku nyawang kono ning atiku nduk. Tetep ning kono. Ya ning kono. Weh, iki paribasan rumput tetangga lebih jauh ki yang ngono kuwi lho, Mas. Bojo kowe rumpute jemburu. Wong edan. Malah tekan ngendi-ngendi. Suket gajah niki tandus suket gajah nggo pakai sapi niku. Layakno bojone kaya gajah. Tak suket gajah. Ya Allah. Teko apa iki? Kayak piye kok di mau? Ing sarina. Ing sarina Suara. Lho Mas Glodong, bojo suarane apik kok ngono disia-sia lho. Nduduhke rasa tresnaku sampean wis tak tukokne kenang-kenangan dimen awake dhewe iso urip ayem tentrem, klambiku iso halus, Nduk. Iya tak tumbasne. apa kan? Setelika iki. Oh, ndas sing goren di Pak. Ndas sing goren. Kang Mas. Piye, Dik? Umpama aku ki dadi gamelan selentem. Sampeyan dadi apa Kang? Cek iki kowe ngejak nggae bahasa penak iki. Cek piye-piye? Duh. Iya to Mas. Yo wis iki kae wis cilik ambek sia-sia iki lho. Piye? Ketoke sik cilik ya asam urat. Itu asam urat. Upama sampean dadi slentem, aku dadi rancakane, Nduk. Ya Slentem kae yen tanpa rancaan ora iso muni. Wondene kaya tresnaku lan tresnamu kuwi kudu nyawiji antaring slentem lan rancakane. Masya Allah, Jan. Mas. Yen dadi gonge Kang Mas. Yen sampean dadi gong, aku sing dadi gayore. Iya. Gong kae iso muni yen digandulke ana sak ngisore gayor. Mula wondene kaya tresnaku lan tresnamu gumandul kaya tresnaning gong. Mas. Allah. Umpama om dadi jidor. Kasa jedon. Jedone sing bener. Nah,
Aku tak dadi sing nuthuk ae. Dadi nggonmu tak tutik maduk duk duk duk. Oleh sia-sia lho. Ya, terus Nduk. Ya. Kalau lolak iki lho. Teko endi? Ayo kowe ki mau lali apa piye wis Nah, genar teko jam kono. lali ning kene kok iso. Jadwal. Datan kenggang sarambut lelah caketing Kamu hati. malah tenang. Ya tak terimane duwe bojo ya ora kelar ngadeg. Ajak lu. Ngono ngalok aku iki kasamurat. Kono ya ngadeg suwe gringgingen ngono wesane kok. Nek lungguh ngono jan kaya blantik karo peduse. Wedhus piro? Wih, wedhus piro apik. Nek arepe njaluk Ngono tilane kaya ngono kuwi bojomu tilane kaya ngono ki lho. Lek ngene bojoku ya apa? Wedhus. Iya. Dek, Anjen iya. Ya belani bojomu dhewe ngono kok ya. Ora. Sing kaya wedhus aku, sing kaya wedhus aku. Sampean kaya sing ndek wedhus ngono lho. Sampean aku dhisik sampean sing ndek wedhus lah, sing kae srintiling nanti. Kok serindel go wedi ngene. yang cedak tansah mulat. Ya, terakhir. Ya, ayo. sida asih Ya, diajeng. Pindha mimi lan mintuna. Yuk, kamu. ayo bareng Kang Mas Iya Kang Mas. Hana Tapi gimana yuk kok? Sido Sit Luar biasa. Oh, niki dados pakeliran panjenengan kok pakeliran ingkang lunak Mas. Nggih. Dados Kyai Sepuh nggih jemenaki Nggih. kanca-kanca kaneman nggih sok nglaras wonten genting-genting geguyonanipun. Inggih, Ngaten. maca. Kesanipun sami ratanipun nggih Gus. Leres. Ginaken wedal ingkang mirunggan dalem nika Nggih. sindenipun dipun ratani. Wah. Ngoten. Dadi antaraning lakon lakon lucon nika sedaya kecakup. Kecakup. Nggih, nggih. sinten iki, Bos? Menika 1 2 3 4 dereng sedaya. Oh gitu. Nah, ini. Dua. Siap ya kene. Mbak Marfuah dan Mas Wah kali Mari Mas. Marfuah kok karo Mari Mas. Ya kene Mas, ini Mas. Ya, Mar kene, mar kene. wae. Mentok atak kandhani Mbak Marfuah arep aku mbok yo ketok enak-enak ora nyambut gawe mentok aku gawe Lho iki kare milih iki. wes Iki kuru-kuru mau jalukamu sing kuru-kuru. Mbak Marfuah. Nah. Lah iki pas iki rada lemu iki sing kuri malah kaya kena stunting. Yo. Gulo Iki ora bersyukur. ya. Sing kabeh ora bener lho. Gede kegeden, cilik kecilen. angel lo kuwi aku karo dhek wis meh nyambut gawe slawetan ngemong lho bingung aku. Aku sing tak golek iki sing dhuwur ki gedhi sing iso cilik lho. Modelmu kaya katembat ngono lho. malah kaya jamur Weh, gede dhuwur. iki merdeka nduk, merdeka. Jadi tidak ada Bebas. tekanan dan tidak ada paksaan. Sampeyan arepe nembang, arepe nyanyi, bebas arepe Tau sih ya. debus los. Yo debus. Iki tanggap Malah penembang atraksi lho. atraksi. Apa Nduk Cahayu? Sampeyan asmane sapa Nduk Cahayu?
Hani. Suwi ra pedhok aku mbek Hani iki. Hani itu harapan ke depan akan selalu memprioritas keluarga. Ayo amin. Memprioritas ke depan. Lah Hani ki harapan ke depan selalu Adek, selawe tahun ya Kamis rontolane guys. Ya. Niki niatnya baik. Awal selawe tahun ya mesti ngono ora. Asmamu sinten? Kula. Mari Mas. Mari Mas. Oh iya iya. Dicam, mangke dicam ya. Mbak Marpuah. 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 Marki marem. Marem. Puki pusat perhatiannya selalu ditujukan kepada suaminya. Wow. Itu setiap malam Jumat pasti Kayak tekan kono lho. Ayo kuwi ibadah kok Mas. Iya iya. Prioritaskan. Apa, Mbak? Apa nih? Hani. Lagu apa nih? Sampean sih sekolah lho ya? Sampun SMP. Walah wis di anak to ya. Oh sampun. Lha anake semua gede nek mau Mas. Walah. Kalau anaknya digowo lho. Lah yo. Ka anakmu lho. Manut panjenengan wis, manut. Ayo Nggih. kene. Ninggal Sing kata penting sange mawon. sing penting bahagia tur digawe remen Ninggal penggali kata piyai Tinggal Purworejo. kantor Tinggal Mas. kantor Mas. Seraginan nggih, Seteruman seraginan seteru. garapane nggih. Nggih, Menika nggih Pak kantor Pak Kopral. Pak Oke. Kopral. Nggih Pak Kopral saking anu Poman menika ugi rombongan kanca-kanca PKB. Siap, Oh. siap. Nggih. Ninggal kantor. Ya ninggal kantor. Langsung napa ngagem bawa? Buku kendang, buku kendang. kene. Oh, kene. Seraginan Mas, seraginan kene. Jan. Bocah ini. Dalu menika nyarengi pelestari budaya Nggih. di kantor DPRD Provinsi Jawa Jawa Timur, Timur. juga menggelar wayang kulit ingkang ngasta Mas Purboasmara. Nggih. Wah. Nggih, terus nek mriku Mas Purboasmara, Nggih. niki Mas Purbo Sasongko. Wah. Lah kula menika Purbowasisa. Purboasisa ya sakarepmu kuwi. Lah, Mas Purbo Asmara, Mas Purbo Sasongko, kula Purbowasisa menika sedaya sami prayoga. Prayoga dipun tata. Iki. Tasik kalih, Gus. Nggih, tasik. Sik telu yo yo. Tasik. Kok gogongan sampean. Ayo aku tak duit. Pokoke sampean tetep ngancani iki. Siap. Mungkin gonggongannya Bude nggih, Bude gonggongannya. Nggih. Engko Menika Bude. sing wonten Barani kalian Mbak Mike. Nggih, Mbak Mika barani mengke Bude menika spesial lagu sak menika dados Bude mungkin munggah langsung lagune ungke. Lah kuwi lak lagune anakmu kok iso kono. Oke. Sama-sama. Yo Barani Mbak Mike. Sik. Kula lek kon milih ya. Sing ngakon milih iki sapa? Mbak Menawa. Sapa sing ngakon milih? Mbak Menawa diwe kesempatan kon milih ngono lho. Milih sing ndi ya? Milih sing ndi? Jajal. Aku pilih sing tengah niki, Pak. Aku. Iya. Oh, Ya, lah, Mas. Alesane. Sing irunge rada pesek. Kula lek sing irunge bangir ngeten iki kula mboten seneng. Mergo Lah ngapa? ngisi-ngisini. Kok iso? Dijak becek, lek pas ngombe teh menika sing sulup irunge sik, Pak. Tapi Tiru wis. Nek pesek ora ya Mas. ora, ngerti enggak, dadi aman. Yo kepiye-kepiye yo disyukuri wis ora usah ndang. Wis pesek bangir kuwi syukuri wae. Irung bangir iki malah boros oksigen lho. Oh iya, malah sing ngene, malah sing pesek ngeten iki lek turu, Pak. Niku enten sore, Pak. Airet to karo Wong mangsa. asma. Ah ngono andekno irunge bojomu apa suntikke. Lah iya mbok suntik solikin apa Lah kok. diaturi dledek obate kok iso. Nembangin apa, Bos? Iki ana panyunan saka Pak Darno. Nggih nggih. Nggih. Pak Darno sapa ya? Lho. Pak Darno apa Iya, Darno Lah iki? sampean musuleh saka sinten? Ngono lho. Sinten, Pak? Sinten, Pak? Kok iso. Saking sinten, Pak? Pak Susanto Nah, Pete. Pak Susanto Pete dulure Pak Kok Darno. dadi Darno? Domen to. Aduh, Pak Susanto ki duwe dulur jenenge Darno, awakmu kenal awakmu. Lah Darno ki engko metune bar nyura ki Darno kae. Durno. Barno. Ayo. Ngono. Lha apa, Pak? Apa nduk? Lembang apa nduk? Lah napa panyuwunane mau? Tak penjalukku mek ndang bar terus bayaran. Oh iya. Ayo tanggung jawab cil mangsamu. Nembang. Gawekno tembang kangen wae, Nduk. Oh Ya, nggih. dadi kangene Piyayi Ponorogo. Pada Pak Ibnu Ah. Alpandi. Pak. Saman tengah, Nduk.
Nggih Rina tengah sing cantik dhewe. Saman kene ta. Sampean melu aku. Kok Kowe iki arep dijak rono mergo gedhe dhewe cak nyurung mobile dhek lak macet kentanake. Artis kondang kok mobilnya nyurung. Ces-cesan malah itu. Oh, ces-cesan. Tamiya to, Mas. Yo Tamiya. Ya Portugal mangkat toprakan ning TVRI kan. Nggih nika. Lah wong mobile dhek listrik entek lah kok duwe power bank apa ya. Jeblok power bank. Tembang kangen. Tembang agak boleh. Maka Modernisasi boleh kita ikuti. betul. Tapi tradisi jangan ditinggalkan. Jangan ditinggalkan. Kula leresipun ngaten. Nggih. Kula ingin Piyai Ponorogo niku jembenaki kok Den. Nggih. Wong sabet iki kok ya melu. Tuh mau kene legakane wah jan. Ngetok-ngetoki nek golekne duit jajan sampean nek. Kene. Kita ini omah ra masak. Oh ayo kangen iki ngene iki wong yo. Nggih. Mawi panjenengan kagungan unek-unek dipun aturaken Gus. Menika mligi dumateng para pepunden. Nggih. Nah, perhatian seperti ini tuh luar biasa Mas Jo. Lah ini Artinya kita berharap bahwa semakin ke depan ya, Cik. karena Ponorogo ini seperti yang disampaikan wakil dari Ibu Kepala Dinas C. Pariwisata dan Kebudayaan Jawa Timur, Ponorogo ini merupakan kota budaya. Alhamdulillah. Konten-konten budaya seperti ini ke depan apabila ditingkatkan tentu akan meningkatkan segala macam yang terkait Cik. UMKM Terlibat. loh, gitu. Nggih. Wong bakul njobong nganti Ah, tekan niki- lor wah, kotek kalau wau. saestu. Wis ora umum. Nah, seperti ini kira-kira akan membangkitkan ekonomi dari sisi yang Betul. lain. Jadi Pokoknya ponten-ponten itu harus kita konten-konten kok konten kreator kuwi lho. Oh. Konten Wah. budaya, Oke. maksudnya pagelaran-pagelaran Nah, budaya. nggih. Saking enek Nggih. budaya lek enek Maju. enek pontene terus iku piye ngene iki. Kurang aman. Konten ini malah jeding. Kersanipun genepi niki Gus. Nggih. Juk wis. Wah, monggo. Mungkin Dan dibaniki karo njur Mbak Rina. kula kali Mas Nggih. untuk menapa nggih Sang- menika sang. kado kagem Wah, keluarga besar Provinsi Jawa Timur. siap luar biasa. Apa, Dok? Puspitono. Nggih, nyuwun puspitono. Oke, siap. Nah, nggih. Sama niko Kali Mas musik. Alfandi sampun kondur. Beliaunya Nggih. banyak Tapi- kegiatan. Nggih. Walaupun beliaunya tuh kondur, tapi di rumah itu beliaunya Mantau. turu. Lah, Oh, Mantap lewat. Prabone mung niki kok, etan Atau mriki yang- kok. Oke, nggih. teman. Oh, Nggih. capek. Mirengaken. Orang sibuk. Nggih. ya. Nggih. Sibuk. Wah, jan suara kok le maknyus. Nggih. Pak Klit. Masya. Namane bojo kula suarane nggih ngeten iki. Weh, penyanyi juga. Nyanyi, Pak. Weh, Nggih jan. tadi nggih penyanyi. Istimewa loh, tenan. Keluarga seni. Nggih. Seni sedaya. Nggih. Tenan Nyanyi kok apa, jan. Dik? Nyanyi apa? Yo penyanyi kok sampean ngene iki nggih. Sing. Tapi saiki suarane sentek. Suara santai piye? Pangan apa kok entek? Soalnya kena penyakit tenggorokan. Oh, alah. Operasi lidah tapi lidahnya ora iso balik. Ah, tak ganti ilat boyo. Ngono dadi ra iso. Iya. Mas Purbo, Nggih. ing samangke kula namung nempil wonten ing pakeliran panjenengan. Nggih. Mbok bilih anggenipun suwan piyayi sampung Sampung tulung. khususon wonten ing pondok pesantren Nggih. Bangunan. Mangunan Al-Bukhari. Bangunan Al-Bukhari, insyaallah sedaya para santriwan santriwatinipun takdim dumateng Promo Yai Bu Nyai. Nggih. Insyaallah barokahipun lumebero dumateng sedaya piyai agung wonten ing Sampung Ponorogo. Amin Allahumma amin. Insyaallah ketemu lagi dengan pelestari budaya yang digelar dari keluarga besar Provinsi Jawa Timur yang dilaksanakan dari Disbudpar Provinsi Jawa Timur. Insyaallah nanti saged makempal malih Mas Purbo. Amin Allahumma amin. Mbak bilih wonten kladuk ngatur kula Jokliti Nggih. kalian Nduk Rina kalian Mas Jo Nggih. nyuwun gunging samudra pangsami kang Dawah tanpa pepindhan sami-sami, Mas kupat Jo. lepet boten liwat sedaya ndum slamet Amin. Mas. Nggih. Insyaallah yen dadi wong sugih aja malih, Leres. yen dadi wong penak aja sok ndangak, Nggih. dadi wong duwe bondo aja sok pamer dodo. Betul, Insyaallah sedaya titipan Nggih. amanah dipun lampahi kanthi ikhlas dayanipun. Amin Allahumma amin. Amin. Klepon sak gulane lakon kudu tutuk crita lan lakune. Leres. Diteruske iki, Nduk. Siap. Iya, Mak. Ki sadurunge ditutup ngaturake gunging panuwun kegiatan sinergitas Dinas Pariwisata lan Kebudayaan Provinsi Jawa Timur
kerja bareng karo DPRD Provinsi Jawa Timur Pak Ibnu Alpandi. Muga-muga ndayani berkah kanggo kabeh ya Nduk. Iya Mak iya. Pukulun Bathara Kuru manjing sanggar pamelengan. Dereke ngobong dupa Nduk. Ayo Mak tak dereki.